manjing wonten ing ngajenging Kori Dana Mertapa. Kori tengaraning laweng Dana Weweh Mertapa wis ngarani. Dayane Kori lebake wong kang saka njaba. Ngetake wong kang saka njero. Mertapaning Kori wanjudan kudanan yen wanci panas uga kepanasan. Marma winastan gapura ginapura. Gapura lawang cilik ginapura lawang gedhe. Ana lawang cilik dinapit lawang gedhe, lawang gedhe dinapit lawang cilik. Kiwa tengening gapura sina pepetan gupala sakembaran den agem-agemi gamanthong bedhama. Imbane kaya sang Hyang Cingkaradala miwah Danuwatra. Untune saka Salaka mripate Kumara irunge dembor terusing kuping. Dening-ngoni kembang kumbang wedi 1000 sisih. Monggo mingeping gapura kawis tikalaken ulaning kong bedhama. Mrenengen kumbang 1000 sisih. Pindha Bathara Kala mangsa janma manungsa. Sinten to kasih patih ing negari Majapahit. Menika tawanan sarak Yolpete Gajah Permada. Dasar gagah prakosa pasang godheng Simbang Jaja. Pantes dadi Senopati minangka dadi sapu kawatih raja. Bobi mula rawi sarak Yolpete Gajah Permada. Srimadya bola nganti kaya bisa nggorekake bumi lapis itu. Krangana sigra kanggerita. Iya. Bocah permagangan, bocah Wonokawan, lagi padha. Ya senadyan Topriya mangkuran matur kala pindu. Iki saja sing lampuh semangat banget iki. Wah, kendhaane teko iki. Hadir. Moro bukaan kori ning gapura hadir. Ya ora kan.
ya dateng runing ngarep sing dana Indra Indra bala maju ning rono lor kidul padha suwe Gandya kang cinarita masih tunggal critane beda panggonane menika mapan wonten madyaning kratak Rambat Paseban Pancaliti negari Majapahit sinten kang dadi pengamaling barisan kiwa kelawan tengen menika pengirang haripun tumenggung Sangopati lawan tumenggung Sorengrana sambung wonten swayabdi kecul tumarucul inggih tumenggung Tumijaya ing japandir sangganing para prajurit sedaya sangilan nggo dawuhnya ngarsa dalem ing negari Majapahit nenggih Sang Prabu Brawijaya Dewangkana sigra anggrita alah menawi Mas Radakan mriku ngados rawipun jeng paman pati kepatihan jeng paman sarawet jeng andika ing putra kula tumenggung Sorengrana ngatur sembah sungkem pangabekti mugi kunjung jeng paman nggih nggih sambal ngaturaken sembah sungkem pangabekti kunjuk dhumateng ingkang bapa sampun kula tampi mboten langkung pangestunipun ingkang bapa mugi katambiya nggih nggih jamaah awit saking berkah pangestu paduka kula pundi wonten mestaka mugi ngandhatos jimat paripih mboten langkung kasekecak anggenipun pinarak mboten kirang sekecak anggenipun ing bapa prata wonten papan mriki Sarapaduka jeng paman ingkang putra kula pun tumenggung Sangupati ngatur sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk jeng paman nggih nggih sambel ngaturaken sembah sungkem pangabekti kunjuk dhumateng ing bapa sampun kula tampi mboten langkung pangestunipun ing bapa mugi katampiya nggih jeng paman berkah pangestunipun jeng paman kepatihan sampun kula pundi mugi andhatos jimat sekecak anggenipun pinarak mboten kirang sekecak anggenipun ing bapa prato nerakan mriki alah Sarapaduka kakang kadhe ing abdi kula pun tumija ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi ngatur iya Tumijaya sembah bekti mustaka pangestuku pamrihake tampanana nggih sampun kula tampi mugi andhatos jimat paripih kasekecak anggenipun pinarak Pupilipun anggen medal wonten jaman kurang dirandhak sanget angin jeng paman. Para muda tumaruna anggen nenggonipun jeng paman kepatihan kadidin nenggo sring pawa gabus tingguling sliten. Sareng medal ngados ikatan nyamber welang Kanjeng paman. Kula kanthi pundi dawuh, kula kanthi sumarat. Kula kanthi sumarat. Menawa sababipun ing bapa menika dirandhap anggenipun sowan. Awit kula menika pun didhawuh saking Sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Dene dawuh nandhal menika wonten kalih wigatos. Wonten kalih wigatos nggih. Menapa kemawon jeng paman? Ingkang angga sewisah. Pun bapa kadawan krimat dalem Jawi. Mranata sangganing para nayaka prajurit ing negari Mataram. Negari Majapahit tunda bangkit marangi deder putu kedah dipun salini cekak prebabakan tata kita gegaman samanci-manci ngedasake manca praja para muda tumaruna kalang kajula boten badhe suling perintah leres mrekaten dawuh ing napa kalih menika dawuh ing saklangkung wigatos pesajan kemawon dinten samangke Prabu Brawijaya nembe nandhang Sungkawa manut atur juru trik sandi Mangendra Jala Majapahit kedatengan pawongan saking Jabar Rangka saking wewengkon Timur Tengah Gujarat Arab Persia Palestina Iran lawan Irak kejawi dagang wonten Majapahit jebul tekaning para saudagar lan para wali ugi siar agama Islam wonten ing tanah Jawi
Kamangka sadèrèng Islam sumebar Majapahit menika sampun anggadhahi kapitayan agama Hindu lawan Buddha ingkang pranyata trah tumurun dadi tawa-dawa manut satataning agama warisaning nenek moyang. Mila tekaning wali saking timur tengah bebasan kaya dene Uyai Segara menika karti sampika sanggit kang rungsit nggone para wali bakal njongkeng kawibawan Ratu Majapahit. Kadidik ditersamake sampun wonten perangan kawula Majapahit kang padha ngrasa agama Islam manut budayane wong Timur Tengah. Lelakon menika dereng paja-paja pikantuk dalan kerampungan. Putu Brawijaya Raden Said Rahman putra Adipati Wilotiting Tuban ugi ngrasa agama Islam. Said Rahman manjing dadi panutuping Wali Songo ajejuluk Sunan Kalijaga Yuwa Agung Kadilangu Yosef Maloyo. Panjenengan uga melu dakwah agama Islam nganggo tata cara sarana wayang lawan gamelan. Kedadak ora bapak layoni jujul anusuli. Nalika dina kang kepungkur ana bocah saka Palembang tanah Sumatera kang Raden Kasan. Dheweke sowan Majapahit saperlu ngawawu Sudarma takon bapa mertake sapa sejatine wong tuane. Pakartine Kasan kadhawa bocah ngayawara klabuk wani murang deduka lan tinarka trik Mangendrajala mata pitayane mungsuh kang bakal njongkeng iku kongkonane Wali Songo teturunaning para dewan Wali Songo sing bakal njongkeng Ratu Majapahit kanthi saronaris. Lajeng ing bapa kadhawan kinemat hal ing Jawi supados pranata dhateng para prajurit mbibaraken Raden Kasan anggenipun PP wonten Pandira Sinengker ringin kurung sakembaran. Mila mumpung wonten dinten prayogi monggo sami-sami bidhal dhateng alun-alun Gari Majapahit legasing Kasan bocah saking tanah Sumatera kedah dipun wangsulaken ora kebajut mekaten Jepang nggringi. Lajeng bidhalipun Pramadya Bala menika benjang napa peteng-peteng sinambung obor mumpung wonten dinten prayogi bidhal dinten samangke tumijen Maja Sawetara manut maruning ya Rembang Wijaya Adikusum. Gaman-gaman ditata jala kang keri Tuwijaya ngestaken dawuh. Ning saderengipun prajurit bidhal badhe kula Subata rangkung piye? Karepmu kepiye? Niki badhe tetembangan guyon mata lan piye? Oh iya sapa yen kaya mangkono? Iya. Nganggo gendhing apa Tuwijaya? Menika ngagem gendhing wongkek manis. Dipun dawaken menika caping gunung Pilong. Oh iya sapa yen kaya mangkono? Dasare wananggana jangkep, menika jangkep. Kepara menika wonten bintang tamunipun. Oh iya sapa? Sindyan paling adoh saka ngendi? Saking Boyolali gawane sing lampu. Oh iya. Yen kowe ditabuh gendhinge sing kepenak. Misaken dawuh, ayo kanca-kanca. Ditabuh gendhinge ongkek manis to, yo.
Pesindene pinangan karo biyen. Iya Mas ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amabadu. Muji syukur ning ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sing wis paring wujude nikmat kesehatan, kelonggaran, hidayah lan inayah. Bengi kang minulya awake dhewe saka paguyuban sanggar seni madukara kelakon songan ngestu padha nuri dawuh tinimbalan keluarga agung ana ing wewengkon Dukuh Tambakrata, Desa Kebumen, Kecamatan Tulis, Kabupaten Batang. Lumantar bapak-bapak panitia kang makarya sesarengan kelawan para sesepuh warga agung ana ing wewengkon Tambakrata kene ya, Beng. Ya Mas ya. Aku kuwi jane gumun dong iki warga agung ana Tambakrata Kebumen Tulis kene ngadani apa? Iki sing diarani ya kuwi sedekah bumi utawa rumah bumi utawa legenonan. Acara iki wujud rasa syukur nang ngarsaning Allah taala ya merga awit saka kemurahane Gusti Allah kang wis paring wujude bumi kang bisa murakapi tumraping umat ya. Mula senadyan bumine dikedhuki, dipaculi, dipipisi tetep ngetokake wulu pametu wujuding woh-wohan. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantuk kang bisa murakapi tumraping masyarakat. Iya. Mula diarani bumi Bantala utawa Siti lho. Oh iya. Kuwi apa ana artine? Ana. Sepisan diarani bumi, saka tembung diencepi tebu mesti semi. Oh iya. Banjur Bantala. Bendina diliwati ban rata ning ora nela. Oh iya. Banjur diarani Siti. Siti kuwi apa, Mas? Siti kuwi mono rumah masa depan isine wong mati. Iya. Banjur sakwise gelar tasakron ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala banjur gelar seni tradisi wayang golek sebagai wujud urip-urip lan uri-uri seni budaya kang pranyata ediluhur kuwi kaya ngono. Oh iya. Ya sadurunge awake dhewe ngedekake bintang tamu to pelawak, ayo padha ndonga nang ngarsane Gusti Allah. Ya muga-muga kanthi adicara rumah bumi Dukuh Tambakrata, Desa Kebumen, Kecamatan Tulis tambah subur makmur, gemah ripah loh jinawi. Masyarakate pinaringono ayem-ayem tentrem, bersatu padu rukun kompak selalu, amin Allahumma. Sing asta pemerintahan
Panjenenganipun bawa pelurah sak prangkate nganti teko RT RW-ne. Muga pinaringa sehat walafiat, berkah umur turah rezeki, sehat selalu momong amanah gore momong warga masyarakat ana ing dukuh tambak rata kene. Amin Allahumma. Iya ya Mas ya. Mula karepen saya berkah barokah iki nganggo selawatan. Nyuwun larasipun Slendro Pak Guru. Iya. Selawatan apa Mas? Alamatnya anak soleh kaya ngapa? Ya. Iki dicampur antarane gamelan musik hadroh karo musik modern kaya ngapa? Ya. Kolaborasi, Nduk. Ya, coba. Monggo kula nyuwun salah setunggal presiden dipun aturaken alamatnya anak soleh monggo pun garap yo.
Lah, muga-muga kabeh hajate warga Agung ana ing Tambak Rata. Desa Kebumen Kecamatan Tulis Kabupaten Batang dijabah dening Gusti Allah Taala. Amin Allahumma. Iki awake dhewe ngene bintang tamu saka ing wewengkon Blora wis rawuh ana kene. Ya. Sapa iku Mas? Murite ya kuwi Cak Kirun saka Padepokan Paski Madiun. Ya. Cak Gandes karo Cak Sentot. Mila dipun papak nganggo cucak rawa, Cok. Yo.